Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Sugeng siang nih pemirsa. Alhamdulillah pame wes mekan. Ndek anu pemirsa, mesinnya rusak. Jadi 2 hari Bunda Dewi ki ora duwe banyu. Wes aku tak ambek gawe bolu pisang tan nggo temilan lah wong entuk bolu. Kena apa to nduk awakmu iso kaya ngono? Pemirsa ngantek ngene Bu Intan, kenapa itu kok sering melorok-melorok? Mbah iki kena apa pemirsa? Saya juga tidak tahu. Wis tak kandhani gak usah melorok-melorok medeni wong. Ngono wis baca doa apa, Rong? Ampun. Gak boleh bohong lo ya. Enggak, udah. Iki anunane motor iki. Iki ndelok tulung dorana nduk di PP-ne nduk kok dikoceki. Bagi apa jaluk penyunya itu? Apa? Iya. Kok gendeng kapan dalannya kowe? Mbok soteng apa Intan sing tak soteng? Ibu, Ini ya. bukai kacang kayo. Kok bukai urung garing kok dibukai. Iki mumpung mekan mane yo. Nyaponi jopo kono lho, Nduk. Ya. Terus kegiatan sehari-hari pemirsa gak masak. Terus ngetupno sego, terus anane apa jenenge pemirsa? Ngetupno sego wis. Wis sayur deh ini. Emang masak ya ngono, Mbak. Aku masak golek karet. Masak nunggu pembubaran panitia. Karo masak ibu wong ngeteri sawah. Ngono lho ceritane. Wis kan sing nyuping aku. Iya kok kene ketoki. Bah. Wis mbah hasilnya konten. Hasilnya videone Intan pokoknya satu deh pemirsa. Oh. Dek sore iki padahal mau mendung lelimengan ya kan ya. Alhamdulillah mekan wis suwen. Di kembang gimbong barang. Sejebok lemah tak nggo nandur serai lho. Ning ndi? Ning sawah. Ning ngarepan ya. Alhamdulillah urip. Bayi cek dah. Tak nyapu dulu. Bayi beb gawe ratan, gawe es Bu tak. Sing anu nduk tanah apa nang ngarane? Bu tak gawe apa ning ngarane le? Bolu pisang. Olah nduk kok gedhi men gak mbok wit, gak mbok wait. Tak tunggu iki ku anak pitik. Oh iya. Iya bener nduk. Engko nek gak mbok tunggone nek pitik malah singgung ngombe pitik kok ngono. Ndak ngono wis. Ambek didemek ngono sok kaget Bu mereka. Terus tinggal. Oh kan mbak anu nih, aku mbak apa anak kue, emang kebeken nduk. Kebeken kutah kabeh. Yalah ki mas bar mlaku rono ora sumuk pemirsa. Ayo ceblok. Ya 5 menit ceblok ning klambi pemirsa MTC. Tangan kanan nduk, aja tangan kiri. Nek maem tangan kanan ya. Terus kegiatannya harus gawe bolu pisang. Sekolah tak ndamel niki pemirsa, ndamel bolu ceritanya kan untuk pisang niki lho. Untuk pisang pengguni Mbak Indah dulu. Aduh tak ngeten nggih, maaf. Iki wis tak kei ben.
tepung, endok, niki pisange. Eman-eman pemirsa. Wis ngentek koyo ngene. Tuh. Kan kena tak nggo cemilan lah. Walah rupanya ngentek ngene. Cilik-cilik nggih. Tak kekane papat. Ketok apa ra ibu delok-delok kok kono? Sirah ibu ijek enek. Ketok semua. Ketok semua. Kok sik Intan stop. Intan stop sik duduk. Duduk melok-melok nggih konten ora? Apa kok sik mengke sik ibu cek nggih konten. Sik duduk sik tambahin kok sik. Duduk sik kan. Carane. Duduk sik. Intan duduk sik. Aja mloya-mlayu sik ya. Ibu balik lagi sik. Apa Intan kuwi mbok jukuk, Intan nyoteng kokono duduk. Iya ngono. Iya, Mbah Yi yo ketok. Pateni sik, Dok. Pateni sik, Dok. Pateni sik. Siki pe disotengno Intan nggih pemirsa. Tapi kene ya. Iya, rondok mundur, Dok. Rondok mundur ya. Ya, iki pokoke Ini bolu pisang. bolu pisang. Kesenengane Intan. Intan ambil bolu pisang roja, enak banget. Nggih, Mbah Yi. Ini gawe Wes niki wis tak anu. Kula sukani Blue Band. Udah Intan diam dulu. Intan diam dulu. Aku minta tolong Intan. Lho iki tak wet, Dok. Iki tak wet ngene kan gede lho. Iki diwet ngene. Nah, ketokno Mbah Yi, ketokno ibunya. Disoteng kabeh. Bismillah. Iso ya, bismillah ya. Bayi gak apa-apa. Yo gak apa-apa. Mbah iki disoteng. Ibu tak ngene ya. Ibu ngerti ditenangane. Nek nganu meneng diwasi tenangane pemirsa. Wes gak apa-apa. Kegiatan Mbah Yi pagi mulai lagi. Bayi gawe es. Ya, sing Bu Yuni bikin Bolu bolu nggo pisang, nggo cemilan nanti sore sama Nggih boten sore-sore duduk-duduk lah. manis. Siang Sampai nggih boleh. Duduk-duduk manis sama Ih. ngomong-ngomong dadi Apa Tan? Ndok buyuh. Bukan, Dok pitik. Iya, Ndok. telur ayam. Telur ayamnya 2. Terus pisangnya piro Dek? Pisangnya 4 cilik-cilik. Pisangnya 4 kecil-kecil. Terus kita dikasih bluk-bluk sik. Iki gula. Gula apa, Dok? Gula aren. Gula pasir. Pasir. 2, 3. 4, 6. Wes 6,5 Dok. Wes manis. Nanti udah manis. Dan terus dikei paneli. Paneli. Secukupnya. Yes. Terus aduk-aduk, Dok. Terus Itu namanya kok dilihat. Dilihat. Kene. Itu HP ini dilihat. Jangan dilihat dong. Ora usah maju-maju. Bah. Iki Ibu. Maaf nih pemirsa keringetku ngene soalnya kan matahari kok kono mak. Ini kan panas ya. Ya Allah Gusti. Gak apa-apa. Insiden jelas. Kula iki dadi wong nganu Mbah yo gak iso teliti, gak iso. Maksudnya iki alus kaya wong-wong masak ngoten niku nggih. Nggih kecos wajan. Kepletosan minyak. Nek wong-wong ngoten niku iki iso nek iki hati-hati ngoten kula Lah nek ngono mati. mereka Iya ya kok sing kenyos triko, sing kenyos nggih. tempo. Dek Dewi nggih kenyos setrika. Kayak gitu apa kenyos triko. Oh, wes ngene ya Tan ya. Terus dikasih terigu. Terus kasih terigu ya. Mas. Agak mundur ada mundur bayi ketok. Nah, Bayi kene genten bayi lho. genten bayi. Iki bayi, bayi. Kasih Bu terusan bikin es Genten kemarin bayi, genten ibu. kemarin nggak bikin es karena bayi kena pegering. Terus digawe ning gone Pak Bambang. Ndek aku gak bocah Mbak. Nek wong aku nyeluki sampe mumet jere Tante Dewi gawe konten ning Mak Ngene, Mak Puja. Jel, Yo gak apa-apa Intan gawe konten ayi nyelak mobile. Pilih Intan aku nyelak ya, Nduk. Iku kandakno ya Wi ya. Iki Tan dikasih ini Tan. Kasih apa, Ini Dok? Dok, terigu Dok. 1 2 Ya.
Tiga. Oh, 4, nanti enak deh ya bolone. 5, 6, 7, 8. ya cukup 8,5. Oke. Terus ini dikasih soda. Kue. Soda gue. Iya. Enak banget tuh ya. Wah, rara matang ye tak kayak Iya, ya kecemplung meh. mana. Kandhane aku ki nek mergawe ki ya Allah pemirsa, aku mohon maaf nggih. Gak iso rapi kaya wong-wong. Gladrah ngoten lho. Ngeten nggih penceng. Wis pokoke niki dikei sepucuk sendok ngoten nggih. Pun sepucuk sendok nggih. Pokoknya saya tidak usah ditiru sing kecerobohan, sing gelundung napa. Nah, terus diaduk. Maksudnya hati-hati cuma try yo. Sendok tak cekeli ngeten lho pemirsa, tangane kula niku sakniki sering ngeten. Dadi nyekel napa kadang ceblek. Nek ngarani kuwi Tremor. gak tremos lho ya. Tremos. Nyekel ini Tremor koyo buyuten Buyuten. ngono koyo. Ya maksudnya Koyo juga semutan, buyuten. Nek semutan nggih mesti niku kadang Buyuten. pagi ngoten niku lorok semutan. Wes ngene, Dok. Terus dimasukkan semuanya. Nah, wes jadi. Nah, selesai. Nah, kayak ngene kita. Terus dikai minyak Jelantah. Minyak goreng sayang. minyak goreng 3 sendok atau dikira-kira nggih pemirsa. Gak minyak jelantah. Enggak ngono. Jatahi kok pindang karo tinek bau pindang. Bau Itu nggak bintang. boleh. Wes seperti ini terus dikasih minyak goreng. Dikira-kira saja, ini 1 sendok, 2 sendok, 3 sendok. Wes. Terus kita masukkan ke dalam sini, Dok. Dalam loyang. Nah, wes ngene kok jadi. Iya. Kok santai numbluk lho. Mboten usah, Mbak. Langsung dikukus kon. Nggih. Nek ndamel donat nggih kudu ngenteni ngantek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. kan sing mbok tak mau. Kan digorono ya saken Nggih digorono akeh ya. Kan 11 bayi kan wis. nek gak bikin kok digoleki Mbak Lina, Nduk. Nah, Yes. Terus dimasukkan ke sini, Nduk Tan. Iya. Nih. Siapa punya bunga ijane? Karena, Nduk, paling pegawene Pak Yuda nandur melon kok nandur. Melon. Meleh di melon meleh. Kayak pari iki bener. Oh, padi. Ya nyebar wae. Kan tari. Iya, iya. Serene. Ngomong wis itu ora. Sing resik neh, kuwi diresiki. Nggih, Intan. Tunggu kok ngene. Diresiki ya, Dok ya. Bersih. Terus kita kukus, Dok. Entak-entak terus dikukus. Sudah, matikan dulu. Cuk. Sing sana aku tak. Sing Iya. Makasih ya. Gimana sapu tangan? Serbetnya loh. Maksudnya serbet resik loh. Oh, nanti dicuci. Iya lah, berarti gue dicuci lah. Terus tutupnya. Kita terus dikasih ini loh. Ini dimasuk loh, kan? Tuh, masuk kene, wis motor. Hati-hati. Nah, kengko mbok tutno ya, Bu. Nanti ngene. Nyapu lapangan kan lho, ngarep mam sing kene. Nek nggone Mbak Indah kan ini wis disapuni Marni, Mbak Intan. Sono rumah Mbak Indah, Bu, sini rumahku. Ditutup ini ya. Itu enggak rumahku, aku tidak mau itu rumah Pasti sana. Kiko. Jadi ibu nyapu ning kono sik ya. Tak delok pantune. Tak tutno. Oh ya wis ayo. Engko ning gone angka pira ya? Angka
2. Ayo merah Ibu. Nanti. Bisa kok enak. Nek warung baji. Ya pokoknya melu. Mas dipikir kok Kak. Apa? Tak berlari-lari awakmu ben obah terus. Bayi berarti Kim buka warung deh. Betul. Ngomong Ibu. Ya maksudnya nek Ibu gak ngomong Intan sing ngomong. Aku pengen diam aja, pengen diam. Ibu ya pengen diem aja Enggak usah ngomong. Ibu bar kecos wajan keprotesan minyak. Rasanya pengen kudu ngomong. Diam aja, enggak usah ngomong, diam aja. Lelak pangkomin, Dok. Udah diam aja, udah. Ya Intan, Mas. Aku enggak pengen. Mau pengen diam aja. Dek penasaran kenem deh. Pengen diam. Ya iya aku ya pengen ngomong apa. Nenek mie itu loh, mie baru. Mana? Gue Mbak Ani mau kan dan ketemu kan. Oh, Mbak Ani. Main di Mbak Ani. Ya gue. Enggak sih. Engko sore nana piye? Insyaallah ya. Mbak Dewi ya cerita. Bu Pangat iku punya cabang neng Sambong. Terus Mbak Dewi ngene. Mbak, aku jare apa mbok jak? Yo ayo aku ngono kapan? Besok mbek jemput sawang. Ini kan Mas Repa. Repa mbek Mbak Indah sing mbok jak. Sok Bunda Dewi. Nek Mbah Yi gak iso melok iki, Mbah Yi dibungkus ke saja. Nek Repa melok ya ora apa-apa, Bu. Melok mah ya ora apa-apa ben tambah rame. Yen coba kabange. Masih tidur Papang Mini. Hahaha. Enggak boleh bilang gitu. Papang Mini. Enggak apa-apa kan nek bengi lap. Tan cah urung subuh wis tangi. Bar isak terus anu langsung jam 9 wis tidur kadang Repai sampai malam. Makaryo Lentan kan ora tau lab. Gak boleh bilang begitu. Rahasia. Ya kita Lentan. Wis sekarang narusno. Ya. Ya wis rapi, resik. Engko dadi Pak O pulang wis dianu nduk wis diobong ngono lho. Ini loh Cahyo. Yes. Pengen ngomong apa lek nduk aku ngono. Nek bengi ya ngono. Bu, anu jenengan nek bubuk dah bubuk aku pengen nunggu Mbah Yi. Mbah Yi kan nek malam kan neng omahe Bunda. Karena nek bengi kan metu kabeh to. Akhirnya Intan nunggoni terus bengi Mbah Yi wis sare terus
Kang sedelok Bunda, Pak O, Reva, Salwa lagi pulang. Nek dulu nih sore entek kae wis budal ngopi. Kancane Intan aku kon ning omah ngarep dhewe to. Walah tan aku malah diketap-ketip aku ngono. Ya wis disapani to. Walah kemringet pemirsa. Wih. Skengko wis mateng. Langsung direview ya bolune. Bolu ala Intenio. Ya. Kenapa Dik nangis jawab? Apa? Bu. Kejawab gak cepet. Kok salah lama banget. Dino iki kan Mbak Indah ulang tahun. Selamat ulang tahun anakku. Barakallahu fi umrik. Muga-muga panjang umur, sehat selalu, dikuatkan dalam segala hal. Amin. Muga-muga dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Amin. Panjang umur sing berkah. Terus muga-muga iso sabar. Terus aku ki bingung. Arep tak kaya opo leh? Apa? Anu nduk itu rasane kaya opo? Tak jamaah ning klothok ya nduk ambek timem. Mah mbok aku ngono. Lah pengen opo aku ngono. Aku ora pengen apa-apa, Mbok. Aku pengen mbok dongakno. Muga-muga aku sehat selalu, panjang umur. Selamat dunia, selamat akhirat. Ora usah mbok jaluki tetep ibu yo. Dongakno terus, Dok. Anak-anakku tak dongakno kabeh aku ngono yo. Ya bukannya lebih, bukannya apa. Aku sebagai mbok ora tau iso ngekeki anakku apa-apa lho pemirsa. Malah Mbak Indah aku haji di Budalno. Maksudnya kurangan haji kulo dilunasi. Terus saurunge nikah kae adine dikai jalangan budal umroh Intan. Aku alhamdulillah ibar itu arisan ngomongin mak malam. Tak melok berangkat sih sekalian terus karo ngetutno bayi zaman kuwi. Dadi iki Mbak Indah. Beb, aku pernah rono nah. Insyaallah yo. Iya. Ono tabunganmu nek mbok berangkat insyaallah. Tapi ambek mak pah. Kok sampai basis nah. Kenapa nek basis gak? Basis wong diingi wis kok. Genten mak pah sik. Iya, wis bismillah yo. Ya. Wis pemirsa nyambungannya nggih, mungkin Mbak Indah selalu Amin. diberikan kesehatan, kelancaran dalam segala hal. Amin. Gak usah cari saya ya. Ya, dimudahkan dalam segala hal. Iya ya. Umrik doa terbaik untuk dirimu. Ibu bingung wis pokoke. Ya ya. Bingung iki bingung. Mana tak kayak hadiah apa? Betul, 100. Wes, ayo di review Mbak Bayi. Cus dulu. Alhamdulillah, Bayi. Amin. Putune jenengan ulang tahun, Bayi. Nyuwun diucapke jenengan. Endah ulang tahun. Oh, selamat ulang tahun ya, Dok ya. Semoga tambah sukses terus. Amin. Tambah lancar rezekine. Amin. Tambah wis pokoknya tambah anak enek. Iya, Mbak. Sing sehat. Sehat. Amin. Rezekine mengalir terus kayak air zam-zam. Amin ya Allah. Pokoknya sak keluarga, pokoknya jenis keluarga ki cekcok biasa, tapi yo iku yo digawe apik neh. Pokoknya bayi ndongakno sing apik-apik lho, muga-muga yo wis pokoknya sehat terus. Lancar terus rezeki ki lancar terus. Sekarang Intan, Mbah Yi. Sekarang Intan, Mbak Indah di selamat ulang tahun coba. Selamat ulang tahun ya Mbak Indah. Semoga Semoga sehat selalu. Amin. Amin. Semoga Mbak Indah diberi momongan, kesehatan, rezeki kesehatan. lancar terus. Dan juga untuk pejuang garis 2 yang lainnya, mungkin nggih Bola. cepet paringi momongan. Nggih, monggo Mbah Yi dicobi Mbah Yi ya. Ulang tahun nih. Selamat ulang tahun ya Nduk Dah ya iki rotine. Nasi. Niku pisang Mbah Yi. Pisang. Anu nih kulit
Oh, Tak boleh. kulit Oke. pisang. Kulit pisang. Kulit pisang lho. Barakallah fi umrik anakku. Iki gedang konggonmu ndek ingi sing wis leyat-leyat tak gawe ngene. Terus siapin lho. Nggih, monggo. Aku satu Iya, aja. iya. Baru sih. Terus doa terbaik dari keluarga Kok panas, Barongan Bos? nggih. Nggih ngentas sih, Dok. Masih anu kan lho. Semoga sing jenengan cita-citakan nggih ini lumeber nggo pemirsa kabeh, semoga yang Semoga ya. jenengan cita-citakan sedaya Bilang enggal diijabah Allah. Amin, Nana, Mbak. Amin. Yang berulang tahun pada hari ini tanggal 8 Bismillah. Oktober, selamat ulang tahun ya dimanapun jenengan berada, semoga panjang umur, sehat selalu, dilancarkan urusannya, dilancarkan rezekinya. Amin. Barakallah fi umrik. Wes dan timam Dok Tan? Panas. Ora. Nanti marah sabar. Amin. Kayak udah nanggak di udah sedih nang wis makan. Pelan-pelan. Terus Pelan-pelan, sambil Dok, nyanyi. pelan-pelan. Nggih pun nggih pemirsa, demikian nggih konten pagi Enak ini. banget, pemirsa. Doa terbaik untuk jenengan semua. Gawe kok Bu Yuni gampang gaweane. Nggih. Tapi gampang khusus Bu Yuni, tapi Mbak Ira iso. Ya sakit Bayis, Bayis, semuanya sakit. Pelan-pelan. Hmm. Cuma kula pancen wonge kadang ya ceroboh ngoten niku lho. Nyekeli apa kan kadang ngoten niku lho pemirsa tremor. Nggih bersabar ya pemirsa. Cek diparingi Jadikan Mbak. Yuni, nafas sampai hari ini. Selalu bersyukur nggih. Amin. Nggih pun kami pamit dulu nggih pemirsa. Sekali lagi selamat ulang tahun untuk Mbak Endah Ratih. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.